Selamat sore saudara pendengar, jumpa lagi di acara Hiburan Segar. Persembahan dari 91.3 FM Radio Susana Surabaya. Ya, drama komedi Trio Burulu. Edisi hari Kamis, kalender ke-25 April 2019. Oke, mudah-mudahan semuanya udah siap untuk simak cerita Trio Burulu di kesempatan sore hari ini. Langsung kita menuju ke Studio 62, Jalan Wali Kota Mustajab, Surabaya. Inilah siaran langsung Trio Burulu. Selamat sore, salam sejahtera dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lo kok gak disauti sih, Pak? Suaraku sampai entek lo, Pak. Ada. Pak. Ada. Apa, Pak? Pak. Papa re. Papa. Ngomong biasa, ojo digawe-gawe. Papa re. Oh ya sih, mumpung sik fokus. Mau coba bayangkan lah, ini biasa, kalau itu sampai dinanya itu loh. Papa, jangan nonton, Pak. Aku ini selalu fokus dan konsen loh, Pak. Pak, ya apa, aku ini rada menyesal, Pak. Biar terlalu, ya apa, ngonang sampean. Oh, ternyata bojoku itu pinter, Pak. Dari siapa? Pinter, wis ganteng, pinter. Cari sutradara, wis nurut, tak menang. Kamu dikati-kati. Papa. Heran, aku ini heran. Akhir-akhir ini kok sama kok berubah. Soalnya sama ya berubah 80 derajat. Tumben hari ini pakai mata kaca. Ngomong apa? Ngomong kamu sosok kacamata. Iya. Mau digawe ketok, aduh beda wis pokoknya. Beda. Yo memang harus. Saya ada di tekan dokur rapas lokur. Kan lu buat kejutan. Ciheran. Aduh. Ya, kan penampilannya kan harus lain daripada yang lain. Soalnya aku beda ya, Pak. Wis lolos. Berhasil ya calon anggota dewan wis dadi ya. Oh, lolos. Iya, iya iki lho, Mas, sing tak arep-arep mangkane ta. Aku iki saiki male tambah aduh. Oh, mangkane. Wis bojoku saiki kena dibanggakno, rek.
Oh, gak tahu biyen gak tahu dibanggakno blas saya. Loh, ya tak banggakno tapi mek siti. Saiki akeh, Pak. Saiki tumplek-blek wis aku. Iya, saya aku berhasil. Lolos jadi anggota dewan. Biyen iku ae ya. Apa? Gelek kontin. Sampeyan aja nurut uang lho, Pak. Ngapo? Bukti kenyataan fakta aku gak ninggal Pak apa komunitas sedilut kan ya nukok no panganan sampean sih Pak oh nukok no gak sampe sedilut sampean tak tawani durung tak tawani sampean wis gak gelem ya tak tek no dewe oh kapan omongan sutu mangan dewe wis apa aja ngomong no iku sudah basi sotonya ayo sutu rindu kok basi sotonya itu rindunya yang ndak basi. Wis talah, gak usah nyandai ku kok nyandai ilang konsentrasi nek. Aku lolos jadi anggota dewan sampai gak gelem lungo. Gak gelem komunitas. Heeh. Nunggone aku to. Ya iyalah bojo dadi. Ono gak ngelak tari ngombe. Ono gak luwe tari mangan. Lho, kok timbangane. Ono banyak wis banyak adem digodhog lho, Pak. Iya, banyak anget ta, nek sehat. Ono wong lungo ditempet dicairi di. Halah aja ngono ta, apa aku tadi izin lho ngene iki. Aku izin aku. Halah ngakoni. Hari kaya apa kabare? Aku iki wis talah, aku iki nang sampean wis madhep mantep pisan. Sampean iku wis aja nyandak wong liya. Aku wis wong liya ngene iki masih liwat nang ngarepku, tak abaikan, Bang. Aku cuma nang sampean. Ben. Tapi ta cintaku tulus ikhlas dan ben. Ombel sih Pak. Tapi aku sukses lolos. Ya gak ngono Pak. Tadi wancu gak lolos opo. Ya mangkane iku bojone aku gak setuju. Lho tak kali biaya tak kiri wariwi ya. Gak setuju iku jadikanlah itu cambuk gitu lho. Jadi sampean merasa dicambuki aku kudu dadi. Lah ternyata ya kan dengan adanya motivasi iku sampean saiki dadi. Coba sampean gak tak gondoki gak tanganu gak kira sampean duwe apa jenenge inisiatif ngono masih awakmu pinter ngomong aja ngono ta Pak ya pantes lah saiki anggota bojone apa sampe kualik Pak ate ngomong bojone anggota dewan mau keliru anggota bojone dewan iya keliru aja di seneni aku gak rai gak konsen loh aku biar nyalek bos gak usah Pak masalahnya kan aku khawatir Pak kok nek sampean gak dadi engko pas terus kaya wong-wong liya iko ya apa terus stres ya apa terus kurang setengah on ngono iko nomor ki nomor dadi gak ngarep gak dadi nomor 1 oh percaya Pak percaya wis pokoke nek nomor 1 iku dalam bidang politik iki iya Pak mulai arek oh politik apa wis paham wis hafal liku-likunya politik ngremengno iya Pak aku ternyata sampean iku menyimpan beberapa ilmu segudang ilmu ya Pak yo ya, pengetahuan aku ngono aduk emok apa emos paner pinter bojoku tibakno yo sarjana apa Pak ujana komunikasi politik iya Pak iya Pak luar negeri dalam negeri saja makanya aku nek dadi anggota dewan saya teluk diteluk buan ala apa sih Pak masa digenti jenenge sampean Pak Wan aku Buwan ya enggak lah Pak. Maksudnya kan singkatan. Ya enggak lah tetap jeneng sampean. Temen ta kamu bujuki aku ta. Bujuki apa sih Pak? Loh, bayang kan sampean iku kan sulit dipercaya itu sulit. Yo aja ngono ta aduh. Aku iki padahal uang iku selalu percaya lho nang aku. Ya. Sampean kok gak percaya sih Pak? Adik partai iku ya pohong gondorwo. Ala opo Pak kondoruone mandi nang aku Pak. Memang iku sing menghasilkan dadi anggota dewan lolos kok. Gak sida sing nyiko ta Pak. Akeh sing nari aku partai-partai iku aku mau aku cita mbek partai pohong kondoruwo soalnya nek aku nomor dadi nomor 1. Nek aku sing iki Pak. Opo? Jambu monyet. Iku partai dia relio. Karpe bales.
Ya wis. Ono partai liyo nari aku partai iku lho, nongko cek. Aku tak madhep rono. Ya cek iki nomor 7. Lah iki ya partai pohong Gondoruwo. Iki nomor dadi nomor 1. Pas ono meneh. Dadi tem. Ono meneh, Pak. Partai Bapak Iblis. Apa itu? Larang Gondoruwo, Pak. Ada apa Gondoruwo ono? Nongko celeng ono. Kok ono, Pak? Apa? Apa? Ngara gak cocok. Karepe bales beco. Ono, Pak, iku dijenengno dhewe Bapak Iblis. Ono. Nek rawon setan ono. Golek tapi salah. Wah, mulai gak fokus. Mulai fokus lah. Sampeyan aja nuruti wong ta. Nuruti kenyataan, awakmu dhewe sing garai. Oh, iki ya apa? Sarjana politik komunikasi luar negeri. Iya sih. Yo, cerdas ya, Pak ya. Mangkane. Masak men siap-siap, ayo syukuran. Oh, minta. Loh, wis yo. Ngundang wong pira, Pak? Neh, wong sak anake wong diundang. Ampun kene jeneng kabeh. Iya, wis, Pak. Ngono lho. Iya, harus. Iya, apa? Yo, 5 tahun sekali ya. Iya, Pak. Ya dhewe iki kan loh, ana tamu abane. Kurang anu. Sik tak bukake, Pak. Kurang lego enggak sik. Sik tak bukake, Pak. Iya, tolong. Halo. Halo juga. Sapa iki, Pak? Hah? Sapa sih iki? Ah, toko masyarakat. Ah, kok lali aku? Halo. Halo juga. Halo. Masuk, Pak. Silakan duduk. Duduk, Pak. Duduk di mana? Ya, sana. Duduk di mana? Di tangga sana. Tangga. Ya di kursi sini, Pak. Yang mana? Ya, yang mana? Ya sebelah kanan ini loh. Kanan apa kiri? Ya terserah Bapak. Hah? Kalau enggak senang yang kursi yang sebelah kanan, sebelah kiri. Oh, saya di kiri ya? Iya. Nanti suruh kanan. Oh enggak. Kalau enggak suka di situ ya di depan. Oh, di ya, depan ya? Iya. Nanti ke belakang. Tuh akhirnya tamu situ. Istri saya ini. Usaha, tak ditani bojomu. Oh iya. Nek wis tak datang orang ketiga dhewe mingkem. Iya. Gak melok nimbrung. Pak, saya tunggu, Pak. Tidak dijak ngomong saya. Ditunggu. Lah sampean lagi asik ngomong sama suami saya gitu. Nanti kalau diputus nanti sampean enggak enak ngomongnya. Pantes saya apa? Ya sudah duduk sini. Improvisasi sampean kok mesti sih, Pak? Sampean kok nyerang saya kenapa sih, Pak? Kenyataan. Enggak, wong tuwa wis biasa ngono. Wong iki njeneng cerewet, Kak. Wong iki cerewet anjen aku tau ro. Lho gak ngono, bukan cerewet. Tahu tuku sego pecel lho njaluk iwak penyet to. Iya. Ah tuku sego pecel njaluk iwak penyet. Daging gak tegas. Yo, untune wis kaono. Silakan, Pak. Iman terserah terserah Bapak mana. Oh ya. Ini mak enak. Nak hus. Oh ya. Ya oprek. Pak, bukan hus, Pak. Ya ya yo ngono. Nyaut. Ah. Ah, ya siapa lo? William. Oh. Waduh. Siapa jenenge lan? Kok iku belani. Kau jus. William Jus Saleho. Bukan jus. Sapa? Jus ngono lho. Setan. Jus William apa William Jus iki? Rengki. Iya, Pak. Iya ada rengkinya. Oh, jenenge lali. Lupa. Iya, ada rengkinya. Ngono dari tulus ikhlas dan murni. Iya iya cak. Iya. Ada apa, Pak? Ah, ini saya mau ucapkan selamat atas
tuk tang dadi tang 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 mekane mekane mengge-mengge sing nang buya awak dhewe. Dere ngomong. Yo. Ya baru kan saya ngomong. Tujuan saya ke sini mau ngucapkan selamat atas bintang bintang Bapak iki jenenge. Kan bapak iki yo tuwa wong sampeyan umure wis sak ngono. Embo cak wis gak ngomong ta. Mungkin ta ngomong hati-hati. Gak kliru. Ngono. Silakan Pak, silakan Pak. Itu lu kok poko. Apa? Yo biasa. Ayo, ini wis aku tak nang mburi tak gaeno kopi yo. Tak gaeno. Aja wong tuwa ditari dhisik. Pak sampean minumno apa, Pak? Hah? Minum apa? Minum anget apa dingin? Oh, minum anget apa? Apa panas? Hah? Apa biasa? Ayo, anget apa minumnya? Anget itu... Suwe? Susu, Pak, susu! Kan juga kenapa? Mikir, ngumpul. Ya iyalah, kan beda wong tua ambil wong anget. Teh anget, Pak, teh anget. Ya, ngono, minum. Teh anget apa es teh? Oh, iya, teh anget apa es teh? Kalau gak konsentrasi anget apa gini? Delah apa? Delah apa mampu? Delah apa? Ini gak murup, Cak. Aku. Nopo kopi, wedang kopi. Lah, ngono. Gak anjen sentimen, Pak, sama niku. Nek bojoku sih ngomong, ngono lah aku sih ngomong di jalan. Sama niku mendaya mereka niku tengok maku lo, nge. Pun macam-macam, mungkin sama niku ternomole lo. Gak kualik, ta. Sini ternomole siapa? Sini ternomole siapa? Gak, untuk aku aneh, mulai dewi. Cocok menurut AKB mampir. Aku mampir ke pasar keputra. Gak, nang toko cak. Nang toko, duduk nang pasar. Ya ampir. Eh kok nang jemput nang ujuan. Nggih. Nang mburi ya. Kembarang nggih. Nggih, saya tak godhog banyu. Nggih, teh anget mawon mboten napa napa. Ate gula ta, Pak? Hah? Disukani gula mboten? Tawar mawon. Nggih, tawar. Nggih. Berarti nduwe pabrik gula. Hah? Nggih, sampeyan ngucap kapan apa, Pak? Nggih. Nggih. Nggih, iku mau lho. Nggih. Sampeyan lak lolos dadi anggota dewan. Oh, nggih. Lah. Janji sampeyan. Ya apa? Oh nggih pasti pokoke kula niki tek janji niku nek kangge kula pribadi nggih. Janji niku minangka utang. Oh. Harus dilunasi, dibayar. Oh ya. Supaya kula mboten gadah unek-unek, mboten gadah ganjelan. Ya, lak ngono. Pasti. Nggih. Aku kak termasuk tim sukses sampeyan. Oh nggih ngertos. Terus ambek aku ya yo tim spiritual sampeyan. Nggih, bener nggih. Lah, aku kan yo duwe anak gua. Nggih ngertos. Ya kan dukung sampeyan. Nggih. Ah, niku enten Pak Dedi. Nah. RT. Nggih. Ah, niku enten Pak Pandi, sapa padha pengusaha sapa iki? Nggih, niku kok sedherek kula pasrahken sampeyan. Soale sampeyan tim sukses kula. Meriati. Nggih. Kaipul. Ikom Katun. Nila Sari. Tina. Nimas. Dari. Nuril. Nggih. Abung Andi. Agus Yulianto. Mangga menang. Raisa. Nggih. Ah. Terus apa Juli
Arianto Oli Batur Bu Susi Bu Nani Rangka Maida Nimas Nur Komari Iku mendukung sampean kabeh. Iki Pak Windu. Pak Wisnu, Pak Masuri. Mas Agus Haji. Lho kuwi sing mempengaruhi. Nggih percaya. Nggih. Tiang-tiang niku sing liyane. Arti mani politik. Oh, sampean mboten nusa. Mboten nusa. Nggih. Nusa. Kula anu yakin no Pak Dus niki saged dipercaya si bersih wonge api sabar ya nurut kalahan sedek karo sing taek sebelah niku ngamukan minggatan mentitan cocok sebelah niku lho nek Nek bagus ni kelapu. Oke. Sabar. Alah, juga di karpet di jalur balik. Nek bagus ni kelapu. Oke. Terus utang utok. Banyu milih cece. Nah. Buati Ramli. Atima. Nah. Wisnu. Ya, oke. Nuril. Adi Kurniawan Julia Arpe Suut Jawa anggota kulo Jadi aku suksesnya gak ada percaya Pak Suut Kau tadi tohiri pun gak ada dipercaya Suut tohiri Wis Cetak Jin Aku wis ake Sing dukung tak makanya tadi Eka Ya Is Tanjine Gak napa Pak Us Mpun dalah, pun khawatir sampean. Tapi kipu rame-rame, Pak. Oh, geng. Kipu kan menghindari mani politik soalnya. Geng. Masalah bantu-bantu sing sederhana buat nopo-nopo. Oh, geng. Pokoknya, kan anu janji politik, geng? Geng. Yang penting-penting kok pun dadi, geng. Belok rakyat demi kepentingan masyarakat untuk kemajuan negara ini dewe. Ini kurian yang dukung Andi Setiawan Niki Pak Tai Pak Walah kata pamit tidak enak Nggih Pak pun pamit sih Niki diumis sih Pak Anget Niki Pak Anget Enak nih Pak Seger nih Pak Nggih Nggih Sampai dilunggah tadi Anu Bojone anggota dewan nggih. Nggih, Pak, kula dadi budewan. Budewan, dadi budhe nggih. Budhe. Nggih, singkatane nggih. Nggih, pun bareng riyen nggih. Napa sekedhik? Napa? Niki nun sewu, niki enten ya terus sekedhik nggih. Ayah, dengan mboten usah. Mangke mawon mesisan. Lho, amane. Sekedar kan gitu. Niki nggih, Pak, damel tuku bensin dhisik, Pak. Oh, setunggal juta. Hah? Pun banter-banter pinten? Setengah juta Setengah juta? Oke Damel kula tok? Sampean tok Lola, lian-liane Oke, sini Aduh sampean Oke Setengah juta Oh, ngeten kula seneng Anak sampean kali? Oke Gak salah tusan Ngeten kula senek tadi baru ngekei Oke Ini kebetulan ini politik, Pak Ini tadi Mari juga Mari tak mari yo Pak Mani lah. Sampeyan kali keluargane Pak. Nggih. Matur nuwun nggih. Kulo titip iki Pak. Napa? Sampeyan celak kali dalemune Pak Kadiman. Pak Kadiman. 100 Pak Kadiman. Kulo gelek nyilih mobil nggih mbri wari. Ale Kadiman dereng. Nek padesan. Kadiman niku RT sebelah. Sekarang sampai ni aku pasih, anu apa ni aku banyu mancur ni aku. Gengge, padusan dari tujuh kilo lah. Gengge, bareng gengge. Gengge pak. Masuk sembarangan pak Rabu pun. Gengge, hati-hati loh pak. Gengge. Halo. Halo juga. Tua tapi semangat ni pak. Samin ke ide je, akeh mungkin aku mampu. Samin ke ide apa? Aku kan menghargai, saling menghargai. Ya, mau sampai ni aku ojo ngora jadi sedat. Tiga. Iyo, tapi kan si Onok ngekeiliane barang kok sampean. Kuki kan tim
pemenang. Ya wis, sing penting liyane kok ya uman lho ya aja sampe kok liyane gak uman. Berarti fisiknya itu stamina hebat iki. Hah? Tak ngombe ku ndi? Eh, lho lali cak. Ya apa no. Ngon dari setia. Lho, ya wis tak gawekno. Kon mikir apa ae? Wis gak usah ngomong, tak gawekno. Duduk diam di sini ya. Nikmati siaran kami di www.susanafm.com atau unduh aplikasi Susana FM di App Store dan Play Store. www.susanafm.com. Trio Burulu Radio Susana di 91,3 FM. Cak munang di Lis. Bu mak aku mau ngamuk-ngamuk jaluk metu. Loh. Terus anjane ambek aku tak kancingi lawang, tak pasung ambek. Ojo mak. Boleh niku awurmu kon kolek murang-muring seke wong disantap ya apa? Ya mending digonang rumah sakit ae. Biaya gak gede ta anggitmu. Lah ya apa mak sakno ya mak delok cacak koyo aku kadang ya wedi mak. Lah aku dhewe ya wedi. Kadang ngene mak awe-awe. Heh heh. Lali deh, apa cak? Wah, ngono mak. Aku juga kaget, aku yo mencelat mak. Aku di melu kamar aku. Aku ngeliwati kamar aku DCC. Tapi lah gak ngamuk sih mak. Lo DCC ku yo mungkin ya lali sang anakku gendaan apa? Mak ngono. Lah ya apa mak? Iya mak koyo ani yo lali mbak aku paling mak. Aku ini cak mangan ya. Bisa, wah, bisa jadi ditari, bisa jadi tari. Lho wingi nane tak kei mangan mak sego dicalo. Aku malah dikon tak telorong mbe aku. Iya. Tahu tak kei nambe tangane disaut jenjange di anu kok aku jeng dicokot kok.
Aku kan ya wedi iki lek gak iso dicokot mari ngono. Apa jenenge kaya rabies ta apa? Kok lama bisa. Kak ngono e mak wingi mak pas tak kei mangan mak diuncal lo mak. Lho Cak Amir gak gelem mangan ta? Mamah lah wangi diblok-blok. Wis gak eling iku, wis gak eling iku. Saking abote pikirane iku lho. Bebane abot mangane. Biar ini kau tak tuturi balik-balik le, gak usah nyalek-nyalek no. Kau ni ku turunane yang biasa, eh ate yo gak tahu ero apa jenenge sak jimblek kuliah yo gak politik, gak politik, gak ropo, wong biasa ya rek soboi kene, kutek kene kono ae. Lah wis enak-enak kerja sih mak yo. Iki kono nek gak pengaruh konten yo bojone be yo. Iya bojone lho mak yo kok iso moro-moro ninggal cak. Lah yo, masa bojone gak ngerti apa sepak terjange bojone ta yo mak berarti bojone ku gak menemang. Wis. Mak. Menang, wis. Menang. Auti. Apa le? Apa? Duh, mak. Ye, mak entah, mam. Duh, ngene iki kok dadi serigala ngene. Apa tak apa kesusupan kakek kenapa ya apa lho bae pikirane labil moso mak ngono mari ngono ngeleng wis kelebonan barang tak kena lho mak joget-joget mak enggak apa-apa lek joget ini aku tambah senang ha aku buyu, mak, metu singoi. Ingin lagi kesusupan apa tu heli, kesusupan heli, kukuk. Duh, ya apa ingin lagi? Jange, ini juga nauya lis. Apa yang ya? Yo, aku tak uncalan nauya je ni barang kahana. Laput ke uya? Bebek kan ya barang kahana. Pada masa ada ketempelan. Caca ikut ane mak yo, mungkin kakan pikiran mak akhirnya stres. Yo, kakan pikiran pikirannya kosong, telefon ni barang kak kena. Lapor juga uya patan yang jangan sopai mak. Bukit ni mesti be, anak barang kak kena. Apa jenenge omah iki bolongan-bolongan tutup polis. Cek gak suarane metu. Lah mak, lah mak. Suara cacamu cek gak metu. Oh, lah omah sing ngene pater. Di sini. Omah ya malah bengok-bengok pisan. Heran. Enak iki joget. Oh, ala ya ya. Aduh ya apa ngene iki. Ya apa ya Lis ngene iki Lis ya. Wes kok rumah sakit ae mak dolek duit go nang rumah sakit mak cacak mak. Ya apa wong ade gak gablek apa-apa. Lah terus ya apa mak mosok dijanungi lak yo sakno to cacak mak. Tinggal minggat mari ya. Mak. Mak iki tatane kok ibu jene cacak ae. Aku pusing soal yo ngrasakno cacakmu iki. Ya mbak iki apa ditambani yo to mbopo? Amak dhewe gak ngerti. Selamat siang saudara-saudara. Ini iki pidato. Pidato. Dehe barang mati petentang-petenteng ngono barang. Dulu sepatu diangkat-angkat. Lah, iku terus. Wis gemik sepatu gemik. Heeh. Loh. Waduh. Rapat kali ini. Sawangane kok jajasan ya adik lambe di apa ditarik-tarik ngono. Dari cacak dhewe rapat-rapat apa, Mak? Kuat raksasa. Bagaimana kinerja kita? Loh, kinerja barang. Untuk komisi 9 itu bisa terrealisasi dengan baik. Setuju? Mak jawab apa mak ditakut ini? Setuju. Mak mendelik mak. Menang. Mak. Kenapa diam? Mak. Tidak setuju pak. Siapa yang tidak setuju? Saya. Tidak setuju. Tak. Setuju kok tambah ditabui iki opo critane? Nek gak setuju di apa ditabui. Lek selkon setuju. Oh tambah ngamuk. Oh ya setuju lek ngono mah. Gak setuju karo karo ta. Aku tro. Gak setuju ngono. Boy. Lah. Boy. Eling lah ambek mak. Eling. Iki lah adikmu. Lek nyidere tak gemboki ambek aku jarno. Mak juga bapak jadi lawang ae. Oh, juga gak ngerti iku ilah-ilane. Ilah-ilane wong Jawa biyen. Paham, Mang. Lek telepon bareng gak kena iki dikemboki eling.
Nak, boyi. Wis mam ta, Nak? Akeh nak, mam nak. Mam. Sak nulis ket nang rumangan wis. Mam kok ngono, Mak? Ayo, Mak. Kayak harimau. Aduh, cukup nulis, nulis. Aku dilengar lo. Tutu tamene ya nak, tutu. Aku gak jawab sih mak. Tutu. Mimi. Oh iya iya mak. Mimi. Iki mak. Ini kira tu, benda kok cili ane biar mimi mak mimi. Mimi kecil. Lo kan kadang-kadang nek kok ngeleng masa kecil le. Mimi. Nah, ini dia gak ngamuk yuk. Gak apa-apa. Kena. Iya, Pak. Iya. Enak ya. Enak. Sembur-sembur gini. Gini iki. Gak bencek no gini iki. Aku koyo raup banyu kora-kora. Aku tak pengen kok dibal koyo sampe. Raup banyu kora-korane wis aku cukup nang banyu li. Waslap. Ah, waslap kene. Ini ku orang jenengi anak, wong tua kira jenengi anak, yo. Wis tak sabar-sabari, tak dongak norino wengi, oleh kundungo, wis gak entek-entek. Tak jaluk nonang sing kuoso pangapuro, ebe, onok salai ta. Iya. Are iki, oleh apa jenengi mikir kejeron yang ini, iki. Kejeruan oleh mikir. Wis akene? Mak. Mak. Aku sapa, Mak? Kon kok lali. Mak, ya apa mak lali mbek awake iki? Ya wong ancen gak eling wis. Wong ancen wong stres. Aman jo ngomong ngono ta, Cak. Aman lali ta mbek sampean dhewe. Iki sapa? Iki sapa, Nak? Iki sapa iki? Boneka ngomong. Lah kok aku jemu golekan to? Iki Nak golekan gurung dadi. Mbok iki malah kayak gak dadi. Abi, D Ha. Mak, sampe ku tambah takut to, Mak. Mangap. Lah kok mangap, Mak? Mak. Macan. Tak kok macan. Kayak gitar sih. Karane ati macan. Mak, maling. Mak kok maling sih, Mak? Mendi salah to. Oke, Nak. Siapa iki? Iki siapa? Iki siapa? Salam. Pitoyo. Ya. Ini Ailis yo. Iki cacakmu iki selain stres yo. Iya, rupane iki yo koyo deloki arek cilik iki. Sopo mak ngeloki cilik? Lah, kok ono enak dene koyo arek cilik ngene sih? Delokno apa? Cak, cak.
Dindin. Loh. Loh. Aku tak dolan mobil sih. Dolanan mobil-mobilan. Dindin. Tuntun. Mama la meloi. Iya kan aku tak bantu. Arek cili kan kan arek didi. Lawe ikan seneng. Tapi kan iki caca mak juga arek cili. Itu benar arek cili. Ten ten. Tintin totot tot tintin. Oh alamak tambah motor-motoran kaya jagenya brek itu. Ana totot tot totot. Akhirnya mam ya, mam. Hei, nggih klambi nak. Klambi nang masuk angin. Eh nggih klamben. Iya. Wingi lis kon klambi dibuak iki. Iya, Mak. Cowobloki kabeh. Oh, winginane wis tak kan tak cepanu sandal main. Kita menggaya sandali sampean. Aku juga bingung makanya aku sandali mak kak ono. Jika caca mak nongembong mak sawah-sawah tuan di cili-cili. Diam. Duh, mak, mak, mak. Ini rapat. Harus bisa menyimak apa yang disampaikan oleh pimpinan rapat. Mak. Jangan ngomong sendiri. Diam. Mak. Mak. Saya sentak. Gue iki opo sih Mas Sajan? Eh diam. Diam. Tangannya dilipat. Diam. Iya. Nah, lihat papan tulis. Apa? Mama lah juruin membaca pada nyaris tekan. Ini. Ibu. Ibu. Ibu Teiti. Bu D I D bu bu mare wong putih budi budi dibaca ini ibu di bubuti adik di bubuti brodol. Lagi yang bodoh lah aku caca dulu membaca yuk. Lagi lagi. Mana lagi lagi? Lagi in ini n ini i ini ni b a ba b a b a ba kak bodoh mbak mas. Mak gaya anjen. B a ba ba. Wong ibu kok pe apa apa? Sarno. Gak dadi. Gak dadi. Tak pun dombek ngarep gak dadi. Pe apa? Badak. BU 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 ibu bu bu bu. DI DI D. Ini bu Budi bubuti. Wisma. Aja kau ni si raja, mari mati bagi sampai guru ingeja. Hai sayang, wismari buku ditutup. Buku ditutup. Mak kau cari celana iku mak kotor kabeh. Ayo, celananya ganti, ganti. Ganti. Ya. Tas iku kok nyoblo, mak iku tas sapa mak kok tas kartun li, tas abang kredit. Saut. Ayo nak dikau ngalun ngidul mak gak tau. Ayo nak. Ayo. Ya. Toro li yo. Apa mak? Iki mesti kudu diupayak no cacamu iki. Ya apa carane? Dolek duit mak. Supaya diramut mak. Iya. Iya. Iku manyar. Manyar apa iku sih gonian iku. Karo. Oh menur sih. Memen manyar nang di mak. Aku sampe bingung. Manyar rame kuati. Aku pengen bener rumah sakit lho dia. Iya bener. Namanya aku pengen. Sampai gak konsen ada. Menur liru munir. Menur Nur. Ayo nak. Ayo. Tak telepon dokter rumah sakit kono ae. Cik tak coba ae. Ayo korona ae. Ayo sayang. Nang di mak. Hah? Nang di mak. Jalan-jalan. Mak bucu. Ya, alan,
Melok gendeng awak dhewe. Anak gendeng wong tuwa melok gendeng. Duh, opo ngene iki rek? Ya, halo. Oh iya pak, siap, siap. Ini persiapan mau berangkat ini pak. Ya, ya, ya saya sendiri. Ya, ya pak. Terima kasih pak. Ya, terima kasih atas pelantikannya pak. Ya, ya, ya. Terima kasih. Ya, sebentar pak. Pasti datang saya pak. Ya, terima kasih. Terima kasih. Mama, ma, ayo ma, persiapan ma. Iki lampo. Jas ya, jas setel, terus baju putih, dasi, ya, terus sepatu, kate nangdi, kaos kaki, duh, pelantikan kape nangdi. Sampai sebagai ibu anggota dewan, sampai lo nggak pakai sing rapi, nggak baju kebaya, ya, warna terus apa? Eh? Warna apa? Lo, ya warna ya biasa sering biasa selera sampean iku warna kuning ya kene. Ya terus iku ambek jaritan sandal jinjit ya terus gak sanggul sampean sampe sing koyo nyumbang lagu campur sari kalo selalu bingung nih kan koyo grupe sing tongos sih kalo ya ngono ya ya sampe kudu serasi mbak aku jadi aku pakai jas sak setel sarungan ya. Mm-hmm. Sarungan sampean sarungan kayak celanoan ya apa ya celanoan iki kopiang nggih kopiang ya kayak kopiang biasa sing pasti ngapi ku lho iku kopiang ya kopiang biasa dasi cok lali ya ya kaos kaki e dadi kudu lengkap sampean ya ngono sak setel ya ya tak siap-siap ya ya nah iki kan ana jemputan mobil sekarang numpak ae dhewe langsung nang gone kantor anggota dewan niku dadi sampean kudu sini-sini lho ya ojo ana sing ngentakono. Soalnya aku bisa jadi anggota dewan sing anyar. Mungkin aku ngomong keliru kok jegoyuki wote kene iku, kanca-kanca iku. Saya kan iki awal pertama aku masuk dari anggota dewan iki, jadi aku sambil belajar ngono ya. Sampai sing koyo sing meyakinkan ngono lho ya. Jadi sampean yo kudu aja nggowo tas iku. Tas elek lho kowe. Eh ganti tas sing anyar. Lho opo rek bojone anggota dewan gak betah sih kanyar kesukaan sih kok telah tau ya wabu siapa? Ini jemput mobil
gak dijemput roda dua. Wis tak sak mobil mbek aku kok. Iki super dinas. Ya nang teko kantor anggota dewan kono. Lah apa to latole? Engko lak siap kene mesti nang ngarep kene mobil masuk. Uang kok salah tingkah gak tenang belas lah opo. Ayo ngomong kok pemirsa. Mosok aku ngomong dhewe. Bayaran padha iki. Ayo ngomong. Ayo persiapane go permen, permen di sisi ku ya. Kalau aku kan gak merokok, dadi ngoan gantine ngerokok permen. Permen iki biasa sing sampe seneng lho ya. Yang mbak aku seneng aku iku, sampe seneng sampe dhewe ya menggowo. Lah permen seneng aku dhewe aku tak gowo. Ulah nuwun. Bapak. Panjenengan rawuh. Enten perlu napa, Pak? Hah? Enten perlu napa? Lho. Sampean pun anu. Siap-siap. Lho ndek persiapan lho diberangkat dijemput niki. Oh, nggih. Antikan niki, Pak. Antikan dene iki kula tiyang kampung. Melok ngiringaken sampean. Kalau tak berangkat untuk mencari diri kan kuah sakit beleng dewe padahal ini kemantan mawon untuk mencari mau dua hari itu mawon lho mboten sak kampung ini ngetek no sampean mboten tak? Nggih tak sing dukung sampean sing ngobrol sampean rasa bangga nggih melok niki engkong jogi nggih pun kula koordinator niku dadi kon pesulap melok kabeh bagus nggih kan diwantaring niku nggih hiburane niku mungkin nggih dilantik kula pribadi ki nanggep kula nggih ah berarti kue siap nanggit yang kampung, gie? Oh, gie. Gie, ente nek wong 500. 500? Gie. Waduh, serang biasa. Gie, pun nek ngoten, gie. Kalau gati sih dukung kalau kata, gie. Dekat, gie. Iku sampean. Sebagian tok. Nggih. Ya tile liyane mboten nggerek. Nggih, liyane kan ke atas ya. Nggih. Nggih, pun nggih. Nggih. Kula tak ngerana nggih. Nggih, nggih. Terima kasih, Pak. Nggih atas perjuangannya, Pak. Merdeka. Merdeka. Selamat anu naus nggih. Nggih. Nggih, Pak, nggih. Dadi anggota dewan nggih. Dilantik nggih. Nggih, pasti. Selamat nggih. Oh, nek ben dilantik kan mboten sah. Harus itu pasti pada hariannya pasti dilantik. Awas jeneng nek arek wong terhormat sing ngiringno akeh wong sak kampung hormat kabeh. Iki sik 500 durung kabeh teko nek 5000 ana iku sing RT sebelah, RW sebelah kono. Iki ya dadi wong terhormat iku enak. Panjeni temenan iki. Cak. Nek wis keturutan cak. Saomongane opae. Tangi cak. Oh iki nek gak digepiak banyu. Ayo. Apa ae kok cik rame ning ngomong apa ae? Koni. Aja kurang ajar aku mun anggota dewan. Nek turu aja kacamatan, turu kacamatan. Aduh, sampeyan iki ngomong apa iku? Rambeku kok kon terus kabeh kebelok banget. Sampeyan turu iso ambek tangan budal. Budal ndi? Nang pasar. Nang pasar ta? Nang pasar. Lho nang pasar Putran. Ora ku janji temen apa? Enggak. Saudara pendengar, bagaimana tadi telah kita ikuti bersama acara drama komedi Trio Burulu.